Ayo padha nutukno lakon maneh no. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana jiwa kidukang malangati wah lagi wae mlebu ana ing Gunung Tribrasara mapane ana ereng-erenging reksa muka kahanane wis kaya ngene ya bot-bote aku goleki kayu gong susuwing angin ora bakal kepati bali dawuh saka guruku Bapadura mapane ana ereng-erenging gunung reksa muka werek udara timbang mati ora entuk gawe luwih becik tak entengake nyawaku ana kene ning endi papan dununge kayu gong susuwing angin bakal tak obrak-abrik halas iki
Wah. Wah. Yayi Rukmakala. Apa Kakang? Sawangen saka kadowan alas-alas bubar mawut kewan-kewan padha mlayu sapa kae Yayi? Ya ora idep Kakang. Sing weruh kira ya kowe. Sajake kae ana pawongan. Malah kebeneran. Engko dibadhok daginge Kakang. Wis sawetara suwe. Kewan-kewan wis padha entek. Merga saka aku lawan kowe rina wengi mbadhok isining kewan. Banjur ayo diprepeki. Mbok menawa kuwi mangsa kanggo awake dhewe supaya wareg wetenge. Supaya wareg wadukmu. Awit sawetara suwe awake dhewe wis luwih ora mangan daging. Ya. Sajake kaya ngono, Di. Mara diagi aku tak weruh. Sapa pawongan kae? Kumawani ngobrak-abrik alas te Brasara, Yayi. Baik. Salah. Buta Pandhawa tata katiwisaya Hendriyaksasara maruta pawana pana margana samirana lan parahayan ing pawongan kowe kuwi sapa Kumawani ngobrak-abrik alas te Brasara kene apa kowe soroh nyawa Kumawani ngorak-arik pembangunan ning alas te Brasara mangertiya saka pakaradimu kabeh kewan padha mlayu awit saka wedi marang polahmu kang obrak-abrik tetanduran lan wit-witan kang gedhe kok rubuhke kaya mangkono. Sapa kowe Wah. Yen tambuh marang aku Bratasena kang dadi aranku. Bratasena, yo. Karepmu apa? Aku mung goleki kayu gong susuwing angin. Welah calah. Goleki kayu gong susuwing angin. Yo. Dawuh saka guruku. Kayu gong susuwing angin manggone ana ing alas te Brasara. Mapane ana ing Gunung Reksamuka. Mula tuduhna ana ngendi papan dununge kayu gong susuwing angin. Bakal tak boyong ngaturke marang bapa guruku. Welah calah. Sajake iki soroh nyawa parat. Barakudara. Apa? Yen kowe pengen ngerti sing jenenge kayu gong susuwing angin, aku bakal nuduhke ana ngendi papan dununge. Ana ngendi mara diagi tuduhna. Mapane? Kene ana ning cangkemku. Manggone kayu gong susuwing angin, manggone ana ing wadukku kene. Mula kang saka kuwi gelem tak badhok dina iki, mengkone kowe bakal weruh sing jenenge kayu gong susuwing angin. Wah. Sopo kowe?
Lah kok arep mbadhok marang Bratasena. Jenenku Rukmuka, kae adiku sing ana mburi kae Rukmakala. Iya. Badhoken Bratasena. Waton kok tuduhke ana ngendi papan dununge kayugung susuwing angin. Ning janji kuwi ora iso nuduhke kayugung susuwing angin. Kowe ora bakal iso mbadhok Bratasena malah kepara kowe tak ontapke nyawamu. Wah. Sedeng bobotmu ah. Rengken tak rimah-rimah balungmu barat. Wah. Bah, waduh mati aku. Wait. Ayo tangyo. Wah. Wah, waduh mati aku. Wah. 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 Wah, waduh mati aku. Waduh. Wah. Ha. Wah.
Waduh. Piye Kang? Waduh. Atos awake Di. Atos piye? Wah. Lah nek dicokot temenguk ngono ya gampang. Kae Bratasena dicokot ki polah kok. Beda nek nyokot sinden kok Di. Empuk. Lah nek iki ora polah. Tak jajale Kang, jajalo Di. Sing hati-hati Yayi. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Baik. Baik. Waduh. Wah. Baik. Wah. Wah. Waduh. Wah. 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 Ayo. Wah. Baik. Wah. Bah. Ayo. Bah. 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 Waduh, mati aku. Waduh. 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 Bratasena kok kapake. Wah. Rukmoko. Kowe ora iso nuduh enti papan dununge Kayugung Susuwing Angin. Dukumba modar kowe. Wah!
Handrah kang puspita arum kasliring samirana mbrek sekar gadung ngas kandanyo maweh ranas renaning driya wah sawetara suwe nggonku gelut karo buta loro bareng tak dukumba buta kuwi mau ilang iki babar pukulun Bathara Brahma Bathara Indra lawan Bathara Bayu ya nggih Bratasena aja kaget kang dadi atimu sejatine panjenengan ulun kuwi mau panjelmaning buta loro panjenengan ulun lawan Kakang Bathara Bayu ya anakku nggih Bratasena sejatine aku kang wujud buta nalika samana dihukum marang pukulun Bathara Guru dadi wujud buta loro kuwi mau kanthi sarana nggonmu ngedukumba marang aku lawan Yayi Bathara Hendra babar pisan malah kepara ngluwari nggonku dihukum marang Bathara Guru bapakku iya matur gunging panuwun ya nggih Bratasena jeneng kita wis wong kluwari marang panjenengan ulun ya padha-padha Bathara Indra kakekku apa kang jeneng kita upadi nggih lumebu ana ing alas Brasara mapane ana ing Gunung Reksamuka kamangka jeneng kita ngerti dhewe iki alas Gung Liwang-liwung jalma mara jalma mati satamara mesti bakal tumeking tewas goleki apa nggih mangertiyo Bayu kakekku lan Indra kakekku aku diperintah kelawan Durna guruku kon goleki kayu gung susuwing angin
kanggo sarana nggonku bakal ngangsung ilmu kasampurnan. Hong mangarcama sidhem sekaring bawana langgeng Bratasena mangertiya sejatine ning kene ora ana wujude kayu gong susuwing angin. Kayu gong susuwing angin kuwi mung wujud sanepan utawa wulang reh kang kudune jeneng kita mangerteni Bratasena. Sejatine kuwi apa wujude kayu gong susuwing angin? Kang sinebut kayu gong ya kuwi raga kita pribadi. Minangka dadi susuwing angin ya susuwing nyawa kita pribadi. Lan jeneng kita lumebu ana ing alas Tebrasara. Mapane ana ing Gunung Reksa. Tembung Tebra kuwi laku Mujabrata Masemedi Maheneng Suci. Sara kuwi kudune wani prihatin. Wong gayuh kamulyan kudune gelem prihatin, kudune sesuci lahir kelawan batine. Tembung reksa muka reksa kuwi wis ngarani muka kuwi pasuryan. Kanthi sarana jeneng kita ngreksa muka utawa pasuryan kita kanthi laku samadhi, laku sesuci diri ing kono jeneng kita bakal weruh kang diarani sangkan paraning dumadi ya kang sinebut ngelmu kasampurnan. Mula kang saka kuwi nggih jeneng kita wis kuwong kluwari marang paukuman ulun. Jeneng kita bakal ulun paringi bebungah wujud ali-ali jala samudra. Dayane ali-ali ki mengko sewanci-wanci jeneng kita bakal ngambah ana ing samudra. Jeneng kita ora bakal klelep ana ing samudra malah kapara kaya dene ning daratan lamun to jeneng kita ning tengahing samudra. Wah, kaya mangkono. Ya. Mula kang saka kuwi nggih yen to jeneng kita ngupadi kayu gong susuwing angin ing kene ora ana wujude kang kok upadi. Mara diage tampan ana iki bebungah saka panjenengan ulun wujud ali-ali jala samudra nggih. Nuwun. Matur nuwun Bayu kakekku lan Endra kakekku. Iya. Mara diagi baliya takono maneh marang Pandhita Drona. Aja jogek jeneng kita kuwi dijlomprongke marang para Kurawa. Ora ana guru jlomprongke marang murid. Kabeh kuwi kari murite temen apa ora? Iya aku percaya marang teguhing tekad kita nggih Bratasena. Yen kaya mangkono njaluk pamit. Njaluk pangestu Hendra kakekku. Lah dalah Yayi Werkudara nggih.
Yayi Bratasena. Anoman Kakang apa? Saka ngendi Yayi? Goleki kayu gung susuwing angin. Diutus marang Durna bapakku kanggo sarana gayuh ngelmu kasampurnan. Kowe ladal. Yayi Werkudara. Mangerti ya Di. Sejatine Yayi Werkudara kuwi dijlomprongke kelawan Pendhita Durna. Mung kabeh kuwi pamriye supaya Yayi Werkudara kuwi sirna. Yen to Yayi Werkudara kuwi bisa mati, ing kono ringkih kekuwataning Pandhawa. Gampang para Kurawa bakal numpes marang sedulurmu para Pandhawa. Hanoman kakangku, Piye, Di? aja gampang duweni tembung Panyakrabawa. Yen to aku dijlomprongke marang Durna kakekku. Kabeh kuwi gumantung kang nglakoni. Ning eling ngono ya, Di. Aja nganti Yayi Werkudara kuwi soroh nyawa maeling ngono. Jeneng kita kuwi dadi jejering para Pandhawa. Kudune ngayomi para Pandhawa. Niatku golek ngelmu mung kanggo mulyake marang sedulurku para Pandhawa. Yen pancen patiku cinadang dina iki, lahir batin wis tak pasrahke ana ngersaning Gusti sing gawe urip. Dadi ora gampang yen to kowe kandha Werkudara dijlamprongke marang Pendhita Durna guruku. Kabeh gumantung saka atiku, wis gembleng tekadku nggonku ngupadi wujude wahyuning kasampurnan. Kanthi sarana nggonku meguru marang Pendhita Durna guruku. Ing kono aku bakal entuk sing diarani ngelmu sangkan paraning dumadi. Wae ladalah. Yayi Werkudara. Pancen tak akoni gembleng tekadmu lahir batinmu kaya dening Tugu Waja. Banjur karepmu? Aku arep kandha ana ngersaning Durna guruku. Yen to wis tepung gelang nggonku goleki kayu gung susuwing angin nyatane ora ketemu. Karepmu? Arep matur marang Durna bapakku. Ya. Aku mung iso ndedonga. Ndak pepuji apa kang kok gayuh bakal kasembadan Sewang-sewangan Kakang Anoman. Wae ladalah ya jagat Dewa Bathara jagat Pangitungkara. Yayi Bratasena. Wae ladalah gembleng tekadmu kaya dening Tugu Waja. Senajan sejatine kowe kuwi dijlomprongke dening para Kurawa ning nyatane tekate atimu teguh ing sifatmu kang kaya mangkono. Ya, pun Kakang ora bakal negakake Yayi. Tetep tak awat-awati. Aja nganti adiku lanang Bratasena manggih sengkala ning dedalan. Kurawa. Bocah Kurawa nyata alot nyawane Werkudara ngobrak-abrik alasti Brasara nyatane malah slamet. Aja nganti Bratasena kuwi mbalik cegaten patenana kracoken gaman. Dina iki Bratasena kudune modar
Nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh, Paman. Oh Parat. weh Wadalah. ayo ridu mawur mangawur-awur-wurahan tengerane ngajurit kang maguru kangsa hong tetek kaya butula wara pandriting turangga esti perkata ingkang dwaja lelayu sebit kowe ladalah goleki sing aran Bratasena iki malah ketemu munyuk ulesing putih ora pangkling Hanoman iki dasar para nyata Bambang Swatama. Hayo, arep apa? Penjilatan mripatmu kaya bajingan. Parat goleki Bratasena yen ketemu bak ketok gulune, srimpung sikile. Nggo tumbal ning negara Ngastina. Sedeng bobotmu. Arep gawe tumbal adiku lanang Bratasena. Karepmu kuwowo. Kowe gawe tumbal adiku lanang Werkudara lamun ta wis gumblundung sirahe Nganoman. Kowe ladalah. Parat dudu karepe dhewe nantang karo Swatama. Hapamu kang tak wedeni. Kowe kopat kapita kaya buntute ula tapak angin, ha? Kejero manuk beranjangan janji ora oncat, kelakon tak remet dadi kelerane ngepek-epek cangkeme. Wah! Wah! Yo. Wis. Hey, wis. Wah. Wah. What?
Wedar kowe. Wah, hei, wah, hei. Wah, pet, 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 pet. Wah. Parat. Waduh. Wah. Waduh, mati aku. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh, mati aku. Oh, wah. Waduh, wah. Waduh. Wah. Hei, wah, wah. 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 Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Wah. Hei, wah. Wah. Yo. Wah. Cikal. Wait. Wait. Wah. Wah. Wait. Wah. Wait. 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 Wah. Wait. Wish. Wait. Wait. Ha. Wait. Wish. Cho mati aku. Wait. Wait. Wish. Wah. Wah. Waduh. Waduh. Mati aku. Wah. Hai. Hut. Wait, wish, hut, wah. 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 Ayo. Ayo. Wah. Hiho. Wah. Duh, mati aku. Waduh. Wah. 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 Waduh. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Waduh, mati aku. Wah. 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 Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Hot. Wait. Hot. Wait. Wait. Aduh. Wah. Waduh. Wah, wah, waduh, mati aku. Wah, wah, hut, wah, wah, hei, waduh, mati aku. Wah, waduh, mati aku. Waduh, wah, waduh.
Bagus. Hot, baik, ya, hot. Waduh. Waduh. Ya. Wah, waduh, mati aku. Wah, hei. Aduh, mati aku. Wis, wah. Wah. What? Wis, wait. Wah. Wah. Ya. Wah, mundur. Wah. Hatta para hapsari tumonton risang dwija kadenggal warsajiwa kagagas sing tias dahake weran ing karyanira sam myo miat rengganing prabota lunging kedap kumelap kadya pengawi sang dijeng
lunging gadung malengkong katyuping maruta mondo lole walah kentos gembol monyor-monyor duk ning dukul wana danti alas-alas dadi wana blek-blek tuku welah. Anak muridku ngger Bratasena. Wong kang jaduk, wong kang jarot. Durna bapakku. Basaku katuru. Ya wis tak tampa ngger oleh liwat pangestinipun Bapa Tampanana. Ndak pundi ndak gegem dadi jimat. Piye ngger Werkudara? Nggonmu tak perintah goleki kayu gong susuwing angin. Supaya jeneng pun Bapa bisa nurunake ngelmu sangkan paraning dumadi. Apa wis entuk gawe ngger? Entuk pangestumu. Wis sawetara suwe nggonku mlebu alas Tibrasara. Ana ngerenging gunung Reksamuka. Goleki kayu gong susuwing angin babar pisan. Ora ketemu. Malah kepara. Aku ketemu ana buta cacahe loro kang arep mbadhok marang aku. Nalika samono wis sawetara suwe nggonku panca bakah. Buta kuwi mau babar dadi dewa loro. Bathara Bayu lawan Bathara Indra. Lan dhewek kuwi mau dawuh kang sinebut kayu gong susuwing angin kuwi mau mung ragaku pribadi minangka dadi susuwing nyawaku pribadi. Lan kang sinebut Gunung Reksamuka tembung reksa kuwi ya kuwi ngrumat, muka kuwi rai utawa pasuryan. Kabeh kang kok aturke kuwi mau jebul ketemune wulang areh kanggo dadar marang katrimaning Werkudara nggone gayuh kasampurnan. Ya pancen kaya mangkono, Nger. Banjur aku kudune piye? Durna bapakku. Supaya aku bisa gayuh kasampurnan. Aku tok kon ngopo? Aku kudune piye? Aku manut marang kowe Durna bapakku. Ya, yen pancen ke percaya marang pun Bapa, Nger. Jeneng kita bakal kuwawa gayuh kasampurnan. Jeneng kita bakal bisa gayuh wujuding ngelmu sangkan paraning dumadi. Lumebu ana ing segara kidul panggonane. Golek ana sing ngaraning banyu prawita suci. Yen to jeneng kita, jeneng sira ketemu wujude banyu suci Prawitasari. Ing kono bakal tak wejang wujude ilmu kasampurnan Ngger Bratasena. Ya, yen pancen kaya mangkono. Aku nek kon nyemplung segara kidul bakal tak estokke dawuhmu. Waton kasembadan apa kang sadadi sediaku. Ning luwih dhisik aku tak njaluk pamit marang sedulurku para Pandhawa lan babu kunti buku. Ya, Nger, ya. Sanajan dikaya ngapa aku ora tegel kelawan kowe ning kabeh kuwi wis dadi lelakonmu. Kudune kok antepi, kudune kok lakoni ya Nger, waton temen-temen nggonmu meguru marang pun Bapa. Ing mengkone jeneng sira bakal ngupadi wujuding payu kasampurnan bakal
diparingi dening Gusti sing Maha gawe jagat. Ya, pangestumu sing tak jaluk Durna bapakku. Aku ger Bratasena, Bratasena. Anakku ger. Ngapa kok tak tangisi, Kabeh kuwi wis tirinantam. Kakang Lubaya saka lima piye carane kudune iso ngreka daya supaya Werkudara mati. Ngerti? Nek pancen Kakang Lubaya saka lima ora bisa ngreka daya supaya Werkudara mati, cetha yen to kowe iki golongane Pandhawa. Ora patut melu Kurawa. Ngerti kowe? Disuni dosa apa luput apa sing tak sandang. Tega mentala aku karo murid-muridku. Sing tak tresnani aku malah njlomprongke kaya mangkono. Kabeh kuwi wis dadi labuh-labetmu. Kowe enak kapiye enak mukti ngawibawa kuwi saka bondo donyane Kurawa wis sak pantese, wis sak trepe yen to Kakang Lubaya Sukalima kuwi biyantu marang Kurawa. Wis ora usah crigis. Butuhe kowe mateni Pandhawa kuwi tugasmu. Cukup. Oh lole. Ya disuni. Sumpahku, eling-elingen disuni. Wong salah mesti bakal saleh. Ora bakal tegake bal tak awat-awati kowe ngger Bratasena. Ora paedah aku ngrungepi marang Kurawa nyatane bebudane ala kaya mangkono. Alah bel gedas iki. Wah, babuku ndi buku, aku sing teko. Yayi Puntadewa wonten dawuh Kaka Prabu sami karaharjan sak rawuhipun paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Manggih kayuwanan Yayi. Wah. Mbarep kakangku bektiku katura. Yayi Werkudara ya wis tak tampa di ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo. Ndak gegem dadi jimat. Jlitheng Kresna kakangku padha becik sak rawuhmu. Yayi Werkudara iya. Lulus Raharja Yayi. Basaku katura. Iya ya wis tak tampa. Kaka Prabu Ndwarawati kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk.
Yayi Janaka ya wis tak tampa. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ka Prabu. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ka Prabu. Yayi kembar ya wis tak tampa. Wonten menapa Yayi? Negari Ngamarta menika suwung. Kahananipun menika rame ning kenging menapa atinipun menika padha suwung. Inggih, Kaka Prabu. Kadang Pandhawa katemben menggalihaken dhateng Yayi Bratasena ingkang sawetawis dangu mboten kundur wonten negari Ngamarta. Keleresan dinten samangke Yayi Werkudara sampun kundur Yayi Kaka Prabu. Bratasena Jlideng Kresna Kakang apa? Mentas saka ngendi? Golek ngelmu kasampurnan. Golek ngelmu sangkan paraning dumadi. Apa wis entuk gawe? Entuk pamujimu. Diarani durung, ya wis diarani wis nyatane durung. Banjur iki mau aku entuk dawuh saka Drona guruku supaya aku entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Aku kudune njegur segara kidul goleki wujude banyu suci Prawitasari. Awit banyu suci Prawitasari manggone ana ing telenging segara kidul. Kowe ladalah Yayi Werkudara. Apa? Sejatine Yayi Werkudara kuwi dijlomprongake marang para Kurawa. Elinga ya, Di. Kurawa kuwi wis makaping-kaping renah marang patining Yayi Werkudara. Awit yen to Yayi Werkudara kuwi bisa mati gampang gone Kurawa kuwi merjaya pati marang para sedulur Pandhawa. Awit kekuwataning Pandhawa ki manggon ana ing Yayi Werkudara. Ning kena ngapa banget-banget nggonmu percaya kelawan Pendhita Durna? Kresna kakangku. Yen to wong meguru kuwi isih ngelingi marang alaning liyan, apa bakal kelakon nggonmu meguru kuwi entuk ngelmu? Mbuh ala, mbuh becik, yen pancen aku temen lan percaya marang guruku, ndak kira Gusti ora bakal ngapusi marang aku. Pati uripe menungsa kuwi dudu menungsa sing nentokake ning Gusti sing gawe urip. Yen pancen patiku ana tangane Pendhita Durna guruku, lahir batin tak pasrahke pati uripku. Ning niatku aku golek sampurnaning urip lan sampurnaning pati. Dadi yen kowe kandha dijlomprongake patine Werkudara kuwi sejatine dijlomprongake marang para Kurawa. Babar pisan. Aku ora peduli. Yen pancen Werkudara kuwi isih awet, nyawane senajan diarah sedina ping 7 ora bakal kelakon. Tetep wae Gusti bakal ngayomi marang aku. Kabeh kuwi gumantung saka lair batinku. Niatku golek ngelmu. Ora bakal kepati aku bali lamun toh durung entuk ngelmu kasampurnan. Mula kang saka kuwi marep kakangku. Jlamprong adiku lan kembar. Dina iki aku njaluk pamit. Lilanana aku bakal njegur segara kidul. Goleki banyu suci Prawitasari kanggo sarana jangkeping ngelmu kasampurnan. Aja ya, Di. Aja ya, Di, aja. Aja kok gondeli. Aja ya, Di. Wadananira layung kumel kucem rahnya maratani ing hong
marep kakangku Jlamprong adiku aja kok gondeli Lilanana aku bakal nyemplung segara kidul ngupadi marang banyu suci Prawitosari kabeh kang ndak lakoni aku goleki kasampronaning urip lan sampronaning pati ing mengkone kanggo mulyake marang sedulurku para Pandhawa kabeh. Nyai Werkudara aja ya di lahir batin pun kakang ora lila mangertya segara kidul ku ya mbake gedhe gegirisi di apa Nyai Werkudara arep mati nglalu terus adimu piye aku piye Yai ndak ambali sepisan maneh mbarep kakangku pati uripe menungso kuwi dudu aku lan kowe kang jangka ning sing ndarbeki kuwi Gusti sing gawe urip pancen wis tak jarak pati urip wis tak pasrahke ana ngarsaning Gusti sing gawe urip mbuh mati mbuh urip waton tekadku gembleng aku bakal ngupadi banyu suci Prawitosari kanggo jangkeping ilmu kasampurnan. Kakang Mas padukane gal tega mentala ninggalaken dhateng Kadang Pandhawa Kakang Mas. Kakang Mas kula mboten sarujuk Jlamprong adiku aja kok gondeli aja kok gondeli culna ora Yai bakal tak gondeli ora bakal tak uculke aja ya di tinimbang kowe nyemplung segara kidul aku patenono dhisik Yai aku patenono dhisik timbang nyawang sedulurku mati siya mung sabab saka pakartining para Kurawa. Wah, barep kakangku kowe aja kandha kaya ngono. Kowe aja kandha kaya mangkono. Bener Yai, bener. Yen to jeneng sira kepengin gayuh kasampurnan. Akeh cara, akeh sarana kanggo golek kasampurnan. Ora kudune mati nglalu terus jegur segara kaya mangkono. Di eling ngono. Jeneng kita kuwi satriya. Sira kuwi satriya. Isih akeh kewajibanmu nentremake jagat utamaning kawula ing negara Ngamarta kene, Yayi. Barep kakangku culna, Jlamprong adiku culna. Ora Yayi ora bakal tak culna tak gondeli. Yen to kowe nyemplung segara aku melu. Kula nderek Kakang Mas. Aku melu ya di. Kula nderek Kakang Mas. Wah. Yo wis. Aku ra sida lunga, Daya ngono kowe aja ngono Yayi tega mentala marang pun Kakang. Kocap nalika samana anggenipun Syandyan Bratasena kandha ora sida lunga, betake mung ngapusi marang sedulur-sedulur Pandhawa. Saya kendho nggone ngrangkul. Raden Puntadewa saya kendho nggone ngrangkul Raden Bratasena. Janaka saya kendho sakwusnya nguningani bilih Bratasena mboten siyos
njegur wonten ing tengahing segara. Sedaya kala wau kangge ngapusi dhateng sedulur-sedulurimu. Sakwuse para Pandhawa lena daya-daya Werkudara cancut Taliwondo mrabat budal ninggalke para Pandhawa sedulur-sedulur njegur segara kidul. Yayi Bratasena, Yayi Bratasena. Weh lah dalah. Werkudara. Menika kados pundi Koko Prabu? Kakang Mas, kula nderek Kakang Mas. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Yayi Werkudara. Wis gembleng tekadmu, Dimas. Nggonmu kepengin gayuh kasampurnan nganti kok rewangi jegur Samudra Kidul. Menika kados pundi Koko Prabu? Yayi. Awit saking percayanipun Yayi Werkudara kelawan Pendhita Durna ngantos dipun rewangi kados mekaten. Emut nggih Yayi. Kula percaya dhateng tekadipun Yayi Werkudara. Paton temen mesti bakal tinemu. Lajeng kersanipun paduka diawat-awati wae. Kaya ngapa budining Yayi Werkudara? Mbok menawa kanthi sarana laku kang kaya mangkono kuwi, Yayi Werkudara bakal bisa nggayuh kasampurnaning urip lan kasampurnaning pati. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.